Halo guys, selamat siang menjelang sore. Sawiran nonton ini mae gitu, supaya nonton ini mae lah roh bae. Tak kira roh bae. Dasar napa yu? Napa rai apa? Prai. Prai. Bar ndelok wong loro. Lho, sapa loro? Anu Mbah Muhari. Oh, Mbah Mari. Mbah Mari kecil. Iya. Ki ngoplok-ngoplok lho. Ngoplok-ngoplok. Ngoplok tempe. Kurang. Prai ki mau libur. Iki tinggo apa? Iki go mangan Oh, sore. Ya anu daging iki. daging apa? Daging gedang. Sik. Duh. Mbok syuting dong. Jajan lah, gelegean iki mangan apa ki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Mak Sawi. Mak Sawi lagi iki lho guys, sirahe kudu ngelu ya guys. Kok rati kumat iki njaluk diapakno gandian mboknya. Iki ireng-ireng ki apa ngono to guys? Iki ngono kembang gedang, kembang jambu, panjang ngendang, udele, keri. Iki asline emang putih. Lah terus gak tak tutup nang dhuwur dhewe. Lah kok ireng. Ya nyapa ngono terus. Yo anu gak kaca banyu. Yo ngene iki. Enak apa ora ya aruh. Sementing ki lawe daging. Dagingnya lah. Asli kabeh iki daging lagi daging iki beda-beda. Balunge kayak jenenge daran daging. Yo. Benar. Seger enak tenang, jos mantep. Yo ngene iki, wis to. Salah parimu dengaran lopomu. Ya jelas Mas Sawi sing nandur kok. Ya iya. Aku kira boleh main tok bebek. Bebekku nang ndi parane. Tak golek bebek. Lemu ganti bebek. Iki benek kok iki. Iki ya. Lemu ganti toh? Hilang ya. Nang kene lho, iki tilake bupak lho. Oh, iki senengan loh. Kok biasanya nang ndi parane. Ini tengah-tengah loh. Kan guys, pari ini lemu-lemu guys. Tapi gak iso nandur. Bisa nandur apa? Nandur uang. Boy. Lho. Mboke iki makmur. Kuwi ya suket iki paling. Jajal loh. Teh-teh. Ya ning ndi ya? Oke enak. Enak no. Duh, iki. Pitik ini. Duh, iki. Pitik kok kandani pitik loh. Iki pitik. Biasa tak golekane iki. Nang kono. Nang kandang loh. Ya guys, golek pitik. Pokoke jenenge mentok. Eneng pora. Itu Melayu. Ora anak lan ning tandur ki. Oh, ala guys golek mentok bebek. Bebek endokan terus guys, endok. Ya iya. Nang ndi?
Lah alah, lah coklat delik ning kono, guys. Lah, Pilih. kayak pinter ono karane. Ayo, mulai. Statok itu. Lah 10 kae garek sitok wira. Kok ya iya. Kayak lah tuku kayak 11 kan. 11 sak pitik anune cilik ya. Karo pitik bareng ya. Lah kok yo entek garek kuwi. Ya, Kuwi iya. piye jajal. Kacangku bareng yo lemu-lemu. Gak banyu terus kok. Ora kena banyu taur bongko nak kacang. Oh, Iki nak cangkruk nang kene lho, guys. nanti. Kowe enak nang kene. Awas plastik jadi peti. Ini hilir-hilir. Aku nak mata menderita nang kene iki. Merasapi nasib. Pokoknya meresapi alam dunia semesta. Karena cerita-cerita ya. Ya, cerita-cerita apa ngono iki? Cerita apa? Wis paling ya wis bosen tak ceritani. Piye ta? Iya. Wis anake Mak Sawi wis kuwi cerita masa lalu. Masa lalu, kini masa lalu. Ya pancet. Lem kok ya iso rene. Tapi iya. Piye? Ojo tak uang aja. Apa wong ki sing nandur ya aku lho ki sing mangan jambu ki aku. Terus tak sebar nang kene dadine woh iki. Rukul. Aku ki jane awakku gak enak yo. Ya ra enak mah, awak ra enak. Aku ngeluh. Ngobat to. Ki mah keringetku guwabis ki paling masuk angin. Sing aku ki gak penak awakku ki. Aku makane prei. Ki njeluke dikeriki, nek ora dikeriki gak waras-waras. Yo kan ngeri sapa Mas? Mbak Ti, Sumiati. Anis wong ning ndi? Kerja no. Lah iya ngenteni ke sore kayak kathukno. Tekan Sumiati wong masak pra ya. Kok Kok tuku kok tuku apa lombok kok tuku gula abang akeh dienggo apa? Masa ngolek karo gula abang jembrek. Gula abang tok. Padahal jenggonane bara atau piton-piton apa? Lho, karo pitan gitu. Iya no. Kok kapan? Mbok, Bungro. Sapa jenenge kae? Albara. Potongan rambut gak ya boys. Apik. Ana uwane ora ya? Mbok, Delok ya. Dhisik kene sitok nang kok rambutnya persidi ya kaku ngecacar. Wong barang. gila sih boys kok ngene iki. Wis rambutnya terus kerja mak. Kalau kerja yang jadi duit. Iya. Iki kerjane cek urung nek sekolah dhisik. Iya. Mangepian sekolah pra? Gak Gak. tangis beduk paling. Turun kono ta? Heeh. Gak arek wong mak apa turu. Iki ngono nek turu wangel gugane. Gak sahur ta ya? Sahur. Ngono kuwi ta. Biasane sahur mereka sahur ki mulih. Lah ya kuwi rame mah turu nek Kulino. Ono ora oleh diseneni. Diseneni. Kamu sekolah? aku ki jek prai Senin mlebu. Ki prai terakhir. Niki apa to dinane? Jemah. Jumat, sesuk Sabtu. Arisan. Muga-muga entuk rezeki. Amin. Yo. Ya orang goreng kopi. Degetasane we. Tasan yo gawe mendino satik-satik. Mengane awakku ya rada lewek. Nek bengi jam 1. Jam 12. Anumu kompormu. Lho iya, wis mati purung ta, Mas? Ya urung, aku lali to iki ngawur e. Sih, wis ketak omong iki yo. Kobang keperak engko ngomong apa wis. Pendiaman iki mau lambi. Oh iya ya yo. Kobang. Satu. Ada satu loh. Wis. Ora kobang tapi. Pateni ku eneh.
Tak tutupannya tapi hampir semua hangus. Tidak bisa makan. Gak enak dimakan. Tutup nih. Nanti dibuka lagi. Jambu apa sok kok? Jambu apa? Jambu merah hati. Ini loh, berapa? Bagus. Bagus. Jambu kristal. Tuh. Kau dikit-dikit nanti. Aku mau beli jambu kristal nanti ya. Mana dia mana? Itu, tak ada. Iya, aku mau beli jambu. Oke, kresek ya. Udah. Kresek kok tutup. Itu jambu kristal. Konti, telur guys. Halo. Di jamu beras kencur awak mumet iso Hancur. hancur. Kapan lagi? Kumbal perkumbalan. Dang. Lagi pada jamur gagang. Foto tiramisu. Tilok banget enak. Difoto ya. Pokoknya ada tilok. Kelana asem. Sore kelana asem. Iya kok. Kelana asem lawe blok. Pangan dhewe karo lelasmu. Wis tak tetek lali aku. Karek belah ngeramsi. Dicampur tempe, campur teri, campur klopo, campur tempe medem. Kering. Tak teti lali tuh yo. Ini tapi kan gede-gede deh. Kilo semua gede-gede. Iya. Iki enak sing lali aku nak dijamur iki. Cetok mung tau oblok-oblok ndek ngene pemak. Enggak krek. Iki gagange tak guwaki wis yo. Garek godhonge tok. Enak gagange kayak enak kerut-kerut penting. Nak cik nom ya enak. Ora wong ora jamur nak nom ya enak tuh. Ini iki tak guwaki gagang. Kira sak gawane kunting. Aku ki mliyur lho, guys. Mosok kurang darah. Mataku petengi. Ada. Mero-mero pet-pet. Kok sate guling. Kaya kaya Arturo ngono. Ngene mak kliyut ngono, tapi ndasku ngelu. Kurang darah ya tok. Mbok tak cek nang ngene Fitri ya. Saiki canggih-canggih kok wong duwe cek-cekan saiki bujuke. Kono kan duit. Ala wong alate tuku kabeh wong 250 pira ya kae. Wong alate kan alat cilik amene iki to. 250. Dikek tangan kuwi ketok to darahe pira. Suhune pira ngenek to iki. Sapi yo duwe. Kah wong duwe ya. Iki sing kaya merem lantur tak. Kurang turu piye ya.
paling aku. Suwi aku gak loro desa enak kok iki kumat nah. Aku pokoknya anggere krungu omongan ranggune aku ngomong banter mesti ngene iki aku. So gelis kumat. So ndas kumbun-bun apa kayak arep nyolot. Mbok ning Mampra ya, Bang? Bu aku pengen syuting karo mbokmu nang arengan paling. Gak prai yo. Lha wis botok no. Iya. Wis bar no. Tapi wong gak nyang. Lha ning ndi? Mbok. Loh. Masa aku pengen turu-turu karo mbokmu nang ndi? Wong. Kowe mama enek ora? Mbok. Kayak ana Dek mungkin nang kene tak tekoki. Lah aku wis mateng, mbak iki wis mateng. Iki jam piro to yo? jam 2:30. Mosok. Gelismu to yo. Jam 3 lumayan harga. Mosok masalah apa piye? Masalah gak enek iki? Gak enak. Gak enek liwat rene kok. Nanti ya wong aku pijet. Mbok. Gak. Aku pijet nang gone Mbak Se. Ora. Nah, aku mengaliwat kono renek sepi yo. Dewemu ning ndi to yo ketisuk? Yo nang mah mulai kau nembak Jenul wong jam 10. Terus marang nang mah mbah-mbah motor. Terus Ndek bengi turu kono to ya? terus jemahan. Berjemahan dolan nang pos. Pos kampling. Hah? Pos kampling. Heeh. Tak ubah, tak terus. Ya sing urung. Iya, tak kena. Mungkin gampang kok. Betul. Enggak diubah guys momot. Ini gak putih-putih kayak tukon kae guys. Iki kayu tukul asli, jamur asli. Gak gawean. Gawean kempuk. Tuh, mataku kayak serius kayak merem, tapi gak merem. Kuning guys, teman. Tiwas tak golek nih gunting. Baik ke Ya wes tangan mana guys ya. Terima kasih yang menonton Mak Sawi. Kurang apa nih? Kurang ajar. Kurang akeh. Gak wis, gak apa lah. Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Mengikuti Mak Sawi di mana ada, pokoknya berada di mana-mana pasti ada Mak Sawi. Jangan lupa di mana-mana ada Mak Sawi ya, jangan lupa ya pokoknya dipantau terus. Terima kasih. Pokoknya jangan lupa di subscribe, di komen, ditutul Mak Sawi family. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oke. Aku ganti tak golek mboke kan jejeli. Iya, golek mbok. Sik ya guys ya, ngene ya. Oke. Anak telur. Oke guys, iki aku ganti arep marani mbok yem mbokku. Wala mbok nang kan emang ya. Gak apa-apa ya lo. Ya guys, kayak enak wong guys. Ya wis ya, ngono ya. Oke. Kita mulai. Jalan pulang. Motoran apa saya tuh enggak. Kita pulang dulu.